aja dolan rono. Mengko kaya ngene iki puntone tukaran. Ngalah ning tambak. Nek tambak barang, nemoni sapa kowe? Ora aku. Hah? Amuk di. Rumah saku ya rupa ya sejengan. Ya ora ayu ya elek, ya memper. Ayu Kok sampean. tanding-tanding rasa, kok tanding-tanding rupa. Rumah ning kene suye. Ora ning tambak sisan. Lho karep ki piye? Nanti belikan roti gulung ya. Kowe iki lho. Gugu omongane. Jastra. Wedes loro. Lah tenan apa ora? Iya, oga. Nah, Kowe tak gocon, asem merempul ngandel. iki bojo ngono ya, Pak. Elen, anakku ki wis perawan semene gedene. Aja isin-isini. Lho, kowe iki malah ngono. Aku karo wong ora liya gak oleh malah mbok kon jajali anakmu. Kowe ku lho kok Nang apa? akeh tenan. Kowe kok gugu bocah loro iki ya bento. Kok bento? Nyoto lho. Sampeyan pamit wingi jerape ning gone Ani. Iya toh? Lah Loro ke sampeyan Ani iku nomor 3 lho. Sampeyan kok jembatan pas mlebu mulon arep endi? lho kok sing apa lak malah kowe? Lah aku suyek gak Ngeterno sampeyan ngono. Dek kowe sing marahi ya. Kowe sing marahi. Heeh. Iya. Kowe Bener. marahi bojoku ya. Aku ora di. Kowe ki ada. Iya. Ya salahe pamer duit terus aku ora tuh bagai kok. Lah ngene ya apik. Yo terus tutupno. Kowe dek marahi bojoku. Gara-gara sampeyan iku lho. Kene. Mulane bos mlaku ngene dibanding bedene karo suyik. Malah kaya minyak jinggo. Sepatumu yo dienggo sik. Gelap rasakno kowe. Ya nek dipekel ya diselehno. Monggo, ayo dong ngerembuk anakmu wedok mendut. Gini ya. Jastra sastra ngomong. Jane sapa temen ning sendang karo wong lanang iki piye? Takoki sapa wong lanange? Anake sapa? Nek iso aja anake ora duwe wong sugih. Ana. Kene Dut. Apa kamu? Jaga kowe. Aja, Pak. Oh. Aja, Pak. Dia ojo dia nang. Anakku dhewe ge kapane. Hei. Papa. Hei. Dhewe lho, Dek. Mendut anakmu apa kapane? Ora tak idoni. Ya kok ngene-ngene buka-buka. Ameh tak tekoki. Kok teko lambe. Kok gremet-gremet ngene? Gatel awak. Lho silambi. Silaku ning kene, Pak. Takon aku. Sampe pengen takon opo? Jarine si mbokmu entuk laporan saka curut-curut loro iku. Curut Halo sampe ini. terus. Halo. terus. Wiro. Jastro karo Werok. Kowe jare ketemu karo bocah lanang. Malah kowe malah dok. Tenan apa ora? Ngene lho, Pak. Ye, Mendut iki lak ya wis gedhe. apa njaluk dicilikno? Aja. Lah terus? Wis enak gedhe kok nyelekno. Lah nek wis gedhe gene, Nek yo wis lumrah yo nek iki pacaran lak yo wis pas. didelok sik. Lho apane? Kowe nek kenal karo caranang didelok bobot bebet bebete. Bobote yo sedengan. Bobote mantep 80 mantep. 85. Mateng iku mau. Gedhe ndi karo ladu. Ya sak bodong. Sak bodong. Tegese bobot iku ora awake. Apane? Tegese bobot kuwi kesugihane. Sugih ndi karo bapak Ragawangsa. Saiki lho, Pak. Kenapa aku yo golek wong sugih? Loh, Wong sampeyane bondo donyane akeh. Terus? Anakan yo mung aku. Besok iya sampean mati lak sing nampa warisan aku. bocah edan. Piye? Urung-urung kok wis njaluk warisan. Lah sampean yo tak dongakno kok ndang mati ya, Pak. Nek aku urung kudu mati. Nek kowe ape mati sik ndang. Ojo ade. Ngene lho karepku. Apa? Nek kowe entuk wong sugih,